Ganda melincah
kidul tanah Jawa tumukunge ana segara kayata gede ombake gulung-gulung ora kendal saben wayah ana jalma kayata gede kencana dadi titiane pasuryan dewa ra ana tandinge katon sumunan uga nyesengake ra angger dewa ra bisa nyeseke Roro Kidul Kanjeng Ratu ing kraton Srana Kidul Roro Kidul Kanjeng Ratu ing kraton sisih kidul. Nggih, pengumuman bagi yang joget tolong para apa? Oh ya, mungkin harus dilongi satu persatu karena masih ada satu babak lagi. Mohon maaf.